paket kamar hemat 2.500.000 lengkap wis gawe baju, gawe rias. Ya, tak sepilne barang iki lho. Ya iki jenenge lemari terasan, Mas. Iki bisa buat taruh baju lipatan, ya toh. Sini gantungan. Kok sampean misal gantungannya los sampai atas, oke. Nah, terus di sini meja rias. Nah, kocok nek make up. Iki di dalam kocoknya iki sik enek gawe tempat make upmu. Bahane jati, Mas. Sik enek laci-lacine yang akeh ning kene papat laci kabeh. Wis 2.500.000. Request iso? Request piye? Diwai lampu dhuwure. Bisa, wis ku tak kei lampu nek pengen sampean dikek lampu, wis pokoknya langsung WA. Bio profil enek link WA-ne to sampean WA. Kirimi alamat lengkap tok. Share lokasi karo alamat sing jelas tak kirim. Bayarnya COD, Mas. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura, COD lon. Wis. Jati asli. Baik Mas Ipan, furnitur. Langsung aja saset.